Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil azim. Qala Allah ta'ala bi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul bilisani yafqahu qawli. Sagunging para pamirsa ingkang tansah setya tuhu mesani sanes walawe teng pundi papan kadununganipun, mugi-mugi sedaya kinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun dohir lan batinipun, lan mugi-mugi sedaya ingkang mesani sanes walawe dipun gampelaken sedaya urusanipun lan dipun tambah rezeki ingkang kathah mlimpah ruah qoridanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki dalem Basundara badhe nerangaken perkutut berkaturanggan sarang tanah. Niki nggih angsale di lokasi napa niku Makom Kemiri lho. Iki Makom Kemiri. Lah niku perkutute niku teng isor uwit ploso kalian Jati Alit ngoten. Lah niku mboten jarak dalem badhe nangkep niku. Pone nangkep gagal terusan angsal malih kula lepaske kula jolke kirang sae katurangane. Lah niku mlampah niku kok batreh-batreh teng lemah ngoten niku kok enten perkutut tilem. Tileme niku kalih lemah sekitar sakilan. Dan niku akhirnya ngetos nak perkutut badhe dipun tikam, badhe dipun seser kalih kancane kula derek kula. Lah niku miber lho. Lah miber niku akhirnya miber batreh dikake mawon niku kan ulat loloken akhirnya nabrak wit jati, wit-witan ceblok malih desel niku di sentrong batreh mawon, akhirnya di tikam seser saged kenging. Nane perkutute berkaturanggan sarang tanah. Dan iki sarang tanah niku ciri matine ngeten iki. Dan iki sarang tanah niku ciri matine ngeten iki. Ulese niku wireng. Wireng. Lah lurike niki nggih niki lurike ampun para dipos dugi mangertos. Lurike niki ngantos dugi ngisor niki. Lurik-lurik niki ngantos dugi buntute niki. Nah. Dan niki lurik-lurik ngeten. Perkutut sarang tanah cirine ngeten iki. Lah niki dodone memang ngeten iki. Nah, aku jelas. Nah, dodone ngeten iki lho. Di kados kalung kemben. Kados kalung kemben. Sing tepuk tapi mboten tepuk. Kados sing tepuk sing niki. Ini kalung kemben. Dan niki blong kados tiang kembenan. Nah. Sarang tanah ngeten iki lho. Sejatine. Perkutute nggih mboten ageng walit niki lho. Iki pas diukur sak korek. Ngeten korek. Pas diukur sak korek. Mboten luwih mboten punjul. King dubur entas sirah sak korek. Iki perkutute walit. Mboten ageng. Saestu dawa-dawane nggih sak korek gedine sak alit.
lulus wingking nggih ngeten iki. Udah paham. Lalu reke ngantos dugi ekor ini. Dan perkutut katuraken sarang tangan. Iki paningale Wisnu Murti. Wisnu Murti paningale. Cucuke niki beras kutah gabah. Dan iki sukune niki putih bersih lho kukune. Putih bersih nglambangke Sri Mangempel. Lagi ngempalaken rezeki. Nah, putih bersih. Nggih lurus ngene ciri matine. Lah pangkale niki enten petake. Beda. Katuraken perkutut sarang tanah ngoten niku. Dan niki kore niki setunggal kali God awan etsal telulas 13 satya pemanaan sarang tanah satya pemanaan katurangane mengeten iki lho langgan sarang tanah tuteng ganteng. Kalong kembene samar. Lah manfaatnya perkutut katuraken sarang tanah ngeten nika nggih ageng banget kula terangaken. Iki paningale Wisnu Murti, iki paningale nggih. Iki gampang diremeni tiyang, gampang diwelasake tiyang. Wisnu Murti niku sing ngenggeni nggih Dewa Wisnu niku. Di kaistimewane luwih barokah luwih sae. Lah corake dodo niki wau niki sampur tepuk kalong temben lho. Dadi kalong temben niku beden. Kalong kemben niku sampur tepuk kalong temben niku. Cara rezeki cara napa kemawon saged lancar gangsar saged ndapuk saking arah pundi kemawon. Namine kalong kemben. Lah sukune niki kukune nggih niku putih bersih. Putih bersih lho kukune. Niki Sri Mangempel, saged ngempelaken dalan rezeki, ngumpulke rezeki malih. Dadi kangge kerezekian. Dadi perkutut istimewa kangge kerezekian Sri Mangempel. Lah niki hitungane sisike niki nggih. Peksi peksa sabda pendhita ratu, peksi peksa sabda pendhita tiba pendhita. Jadi tiba pendhita iku cara pendhita sae gitu lah bala kewibawaan. Dan iki namine perkutut Jangkabaya. Jagabaya niku jaga nek Jangkabaya jangkung bebaya samudayane. Iki perkutut sarang tanah Jangkabaya. Mboten Jagabaya lho, Jagabaya niku sing perkutut dilempet teng kruwan teng ngisor, nek Jangkabaya niku sing dilempet teng tanah. Ngeten iki perkutut sarang tanah.
nampine Jangka Boyo napa wong pun wani tilem teng tanah niku nggih wani ngadepi bebaya napa kemawon. Dadi mboten limrahe manuk perkutut. Dari manuk rumah perkutut niku tileme teng dhuwur, lha niki teng ngisor. Iki namine perkutut sarang tanah Jangka Boyo ingkang buta manfaat untuk barokah. Dan iki ekore wau 13 satria pemanahan. Jangkung napa manuju mawon saged kesempatan saged gul saged kelaksanan. Jadi perkutut niki manfaatnya ageng banget kangge tolak bala, kangge kewibawaan, pengayaman, keselamatan, nambah karisma, usaha tambah barokah, tambah melimpah ruah rezeki nipun kalih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Anggene kula nerakaken perkutut berkat uranggan sarang tanah saking Makom Kemiri nggih mengaten nika lur. Iki nggih di dalu niku nggih rada kejanggalan rada aneh. Pas ajeng direview ketangkap niku kamera niku umpama nggih saged diwastani gaib nggih saged diwastani tiyang Jawa kedah paham. Wonten unan-unan wel ngalipun bilenggo ibi barang gaib niku wonten. Jadi kita percaya. Jadi di dalu niku ajeng direview niku HP ini ngedrop, baterai niku nggih ngedrop. Jadi akhirnya medal ke lokasi, saged medal, saged diungelake malih. Nggih menawi ingkang ngene nggih teng lokasi makom niku nggih kok kirang trap, kirang sae, kirang pripun nggih butuh padet perkutut. Akhirnya matur nuwun langsung dibareng perkutut bekat oranggan 2 ekor menika nggih. Perkutut sarang tanah kali perkutut lora. Jadi yang ingin kula nerangkan kos kapi semanten kabeh wonten atur katane kula katakan sae nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.